kadangipun Kakang Nyai Nyai Werkudara lan Dimas Janaka. Yo cerita kakangku ana apa? Ngaturake gunging panuwun dhumateng Gusti Kang Akarya Jagat. Ing rikang dahan sakmangke negara Ngamarta ngadanake sesaji Raja Suya. Raja Wiratu Suya Agung. Yo, sabanjure kepiye? Ngene Werkudara. Sarat sawijine rikang pangadanake sesaji Raja Suya bisa lakon ya kowe kudu ngumpulake praja Narpati, satriya, ratu lan brahmana cacah 100 jangkepe.
Brahmana ingkang cacat itu Mas Kidung Suci mantra rahayu lan diseksani para ratu Narpati lan liyane. Ento ancen kaya mangkono kudu bisa ngumpulake ratus-ratus cacah. Apa yang bakal lakon ing rekenggan saiki? Prabu Jarasandha ana negara Magoda yang ngadanake sesaji Kala Rudra sing ngumpulake ratus-ratus cacahe. Kula wektu dina iki kudu bisa nulung marang ratu 97 cacahe sing wis dirangket Pakunjara Prabu Jarasandha ing reglan sak mangko. Sigrapala kang tumingal prang cambo samya ali lur radit wileting wah anak-anakku Antareja Arkaca Antasena lan Kadang Satyaki dadekno karo anira ripalungkan iki negara Ngamarta ketekan musuh negara Magoda Hamsa Dimbaka lan Supala minangka utusaning Prabu Jarasandha. Mula wektu dina iki rangketen aja nganti gegere negara Ngamarta supaya kelakon ngadhake sesaji Rajasaya. Nggih, sendika ngestaken dawuh.
Redo ngawur mangawur-awur-urahan karane ngajuri kang maguru kangsa tedangat yo putu manjriting turang westi perkata ingkang gojelayu sebuti wah kalah lagi penak-penak budal no ngamarto kok ana menungso ngalang-alang ki dalanku hei ngaku kowe hei hei yo gak sama budek kowe ya sapa jeneng? Takon marang aku. Jeneng kuwi Raden Setyaki. Setyaki aranmu? Yo kasar pranyata. Pak. Bali takon sapa kang dadi aranmu? Takon karo aku jenengku sapa wenae? Enake sapa? Sapa yo? Sapa yo Jarwo ya sapa? Pak. Jenengku Tumenggung. Satrio Senadi. Tumenggung Satrio Senadi. Yo. Iki mek nang ndi? Ya budal ngamarto iki. Ora lek. Ana utusan apa kok dadak nang ngamarto bareng? Arep ngrangket ratu telu. Sing jenenge Puntadewa, Kresna karo Baladewa. Yen wis ketu bakal tak lebokke pakunjaran ora iso. Ora iso kepiye-piye. Yo karo aku lah sing ape jebuk sapa kok. Yo ora iso. Yen arep nglangkai yen arep njupuk ratu teluwi langkono bangke kulo dhisik. Wah, parat. Nantang perkara iki. Oh, ledok nantang perkara ledok. Tebak dadamu kelakon sumyur Pandawarat.
Aduh. Ah. Bocor ya. Mati yang
Di wae.
ngandung baris baris langkung kang prayitna Nyai Werkudara Pandhimas Janaka riwalenggahan saiki Hamsa kelawan Dinuka wis tumekaning pati. Mula wektu dina iki Werkudara wah yo sedang kakangku. Riwalenggahan saiki Ayu Werkudara kawan Janaka kapurih menyang negara Magoda. Sak tipis telengking negara Magoda ana gunung Cetyaka ana wujude tambur. Waktu dina iki kepiye supaya bisa mlebu sajroning gunung Setyaka tanpa konangan wujuding tambur kuwi mau. Kawangku tambur dumati saka besat kulite bapakne si Jarasandha kang aran Prabu Briyadata. Janaka ora gagep tamakna jembareng ing lengan samangke ana gunung Setyaka marang wujude tambur. Nun inggih ngestaken dawuh